tekamu ning papan kene tetep tak anggep kuwi utusaning dewa ingkang nyorohake pati uripmu dadi pangane aku karo adhiku Rukmakala. Mula ora usah ndadekake gunem tanpa guna Raden, aku njaluk getihmu rong tetes, dagingmu rong tampel tak nggone ganjel wetengku karo wetenge adhiku Rukmakala. Wah, yen pancen kowe niat mangan Bratasena, aja mung daging setampil, getih setetes. Yen bisa aku panganen babar pisan kowe bisa mangan Bratasena wareg selawase urip. Kowe iki menungsa ta udu ketan? Mangan menungsa didadekke loro kok wareg selawase urip kuwi padha aku tok kon mangan intip. Tegese ora bakal luwe selawase urip. Apa ngono? Ya yen ngono kowe ikhlas, ora ikhlas sebab apa? Nanging cara sapi jagalan dhisik